sampluk tabuh beduk geletak mutiar. Sidene kompak, lampune padange Mas. Men ketok bleguk-bleguk. Jiro lupat. Wah. Iki kan wis munggah. Mbok ning ngisor sama turu-turu sik lak yo penak dadak munggah sik barang apa. Jiro lupat. Nek maju-maju pundake maju, mundur-mundur pundake mundur. Oke? Jiro lu ya. Sayang kok panggunge nggone sempit upama ning lapangan ndak ramene. Coba tak pilih pesinden sing perawan, sing urung duwe pacar. Sing wis wancine rabi ora ndang rabi-rabi. Lila. Nek Melani ngono meneng-meneng wis duwe pacar. Aku sudah tahu. Mbak Lila. Mengapa Anda belum punya pacar sampai saat ini, Mbak Lila SPD? Saya wedi, Pak. Wedi kalih sinten? Wedi kalih wong lanang. Wong lanang niku asli ramah-ramah. Masa nggih? Weh. Mbak kula dikenalke sinten sing ramah ngoten. Wes gampang ya. Ku tak kenalke sing Barik lho, Pak. Heeh, Barik. Kalih sugih. Iya wis to. Barik sugih bisu ngono ae. Siap dimbleguki? Siap. Jiro lu ya. Semoga setelah dari Tambak Agung tak dongake entuk Joko kene ya Mbak Lila ya. Yang berminat dengan Mbak Lila SPD hubungi nomor di bawah ini. Melani meneng-meneng wis dipacar sebenarnya. Pokoknya anggar video sing diupload kok syutingane Melani kok nggonku kok sing upload cah lanang ya kuwi. Jejere Lila, putri. Wah, nek iki mbleguk. Sugeng dalu Mbak Putri. Sugeng dalu Pak Sigit. Mbak Putri saking Blora nggih. Putrane pun umur pinten? Putrane saniki umur 10 bulan setengah. 10 sasi. Pun saged napa anake? Andan-andan, Pak. Bapake saged napa? Krong-krong. Wong-krong. Siap dimbleguki Mbak Putri? Siap dong. Asik. Jiro lu ya. Asik. Oke. Maju, Mas Bagus. Mundur. Jaipang. Belegung lo Mas. Wah, nggih.
Mas Bagus niku garwane nggih. Nggih, Mas. Sing nyaron niku. Nggih, sing nyaron paling gandeng niku lho. Alah. Tapi ireng, Pak. Ireng ora apa-apa. Sing penting lak keset. Ireng-irenge sepur kok. Heeh. Tegese Akeh sing numpaki. eh Di akeh sing ngenteni, Pak, terus ditumpaki. iya ya bener. Nah anake isih cilik urung pengalaman. Tak goleke sing wis putrane 3, Mbak Ima. Wah iki. Iso. Selamat malam. Selamat malam. Aduh, nggih. Siap dimleguki Mbak Ima. Ah, siap. Oh siap. Ci, ro, lu, ya. Bu Yuyun cemburu. Wah, Mbak Ima. Coba tak goleki presiden sing wis anake 7. Pendak setahun setengah bayi, 2 tahun bayi. Mbak Yosi. Siap dibleguki, ya? Yes? Siap dong. Kok seneng duwe anak iki ngopo? Iya, karena saya hobi mana. Oh, hobi. Bagus. Ya. Iku umpama wedhus no reden, gampang duwe anak. Kosot sithik Pak Pletok, anakku metu. Isah-isah ya Pak Pletok. Anakku diglok. Nek mana menelek. Siap dibleguki? Siap. Di ro lu iya. Bang, Pak. Itu ya alon-alon ya. Maju. Itu sabar. Maju. Iya. Mundur. Iki musuhe boyokan ya. Maju. Mundur biarin aja. Cantik Maju. Mundur. Asik yang. Jaipong. Jaipong blekek Jaipong blekek Wes hop. Lagi enggak mau cuma sudah. Si Tito enggak mau. Aduh. Wes. Ya Allah. Kuatke hambamu, kuatke aku didik. Aduh. Terima kasih atas keblegukan kalian semua.
Gelung papak, gelung bunter. Gelung papak, gelung bunter. Buka. Buka. Jos. Jopolo dandang manguri budal mateni Bima Suci.